Prajurit Mataram sampun kawon sedoyo mesah prajurit mat petembok. Wah, iya dong, iya ki Pakde. Prajurit Mataram kalah. Iya ki Pakde. Ya wis ngono wae. Wis saiki bali ning Mataram. Ning perkara iki aja diaturke dhisik. Niko kowe karo aku ngancani. Aku tak ning Cirebon. Ayo juga. Iya. Bila sak meniko prajurit Mataram sampun bubar maut mundur sedoyo. Kuwi tenan. Sak estu meniko. Nek ngono, gegayuane Kang Mas Adipati Magelung sedelo meneh dadi kasunyatan. Foto melayu kabeh. Tapi ya apa tak? Apa kau tidak ngerti? Ngomong aje terus kau jodoh. Menepuin jibadi cabar angin kelu badi ngendarap Adipati Magelung seramu orang perkumas sebab Yai Pamungkas, peparing kuri kalau semono bakal bisa meratui gawe kan? Madra kesuma, beri kulukan. Wis cetro dawuh dalem Kanjeng Sultan Agung Mutar. Mulo saiki golek ana Sutajaya. Dawuh ana supaya ngundurake Dipati Magelung Madra. Kakang ora perlu. Jalaran tresnaku marang Kakang Sutajaya kuwi tanpa batas. Saumpama Kanjeng Rama ora paring iki marang awake dhewe, aku kang bakal mati, lan aku kang bakal tanggung jawab. Ing dalem sing menapa pangandika dalem menika saestu. Iya, Kak. Rekno banget. Kowe wis ora bisa kundi meneh. Dawuh dalem ingkang Rama. Rekno banget ta kowe kudu dadi karwaku, eh? Boten paman. Kula sampun matur. Menawi kula mboten tresna dhateng Paman Jayawinata. Kowe ora tresna. Nanging kowe tetep dadi karwaku. Keluarga Kesenian Jawa RRI Jakarta kembali mempersembahkan pagelaran Ketoprak Mataram secara daring dengan lakon Elang Sutajaya yang akan kami tayangkan pada hari Rabu 10 Agustus 2022 pukul 13 melalui channel kami di YouTube RRI Jogja Official. Selamat menyaksikan.